ana sing komentar barang neng Facebook ana pripun Pak Sino kabare gule kobe ndasmu kuwi aku. Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Mak. Heeh. Kira kowe nyolong rotiku tok nggo sangu ning Gresik mau bengi to. Ya ben nek ora dicolong iki mung arep dipangan dhewe. Ah apa? Aku udin kowe ndek sangu ora? Sangu, Pak. Njaluk sangune aku ora mangan sego iki, njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tak iki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, mula kok ludes. Mula kok latihan kok nggawa tas ning jerone tas gedhe dilempit. Iya. Jenengan ya ngewohke. Apa? Dhuwure buku bur ngisore tas gedhe. Ngewohke meninya iki rotine do dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kan piye? Nembung ora apa-apa to wong Jawa ki tembunge, Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa. Lah aku kok mau